Iya. Iya. Heeh. Ah. Lah iya krekot. Sakrene wae, sakrene wae. Lah iya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Masda. Nggih, wilujeng endang juga. Dalu kok ya. Oh iya. Esuk iki. Oh iya enjang Ding. Ora ngerti wayah. Soalnya aku kan nganu. Apa? Wis ketemu lho. Oh. Ya alhamdulillah waras to. Maksudnya ki aku ki urung rampung sing ngomong kok. Wong ketemu kunciku ki lak ilang to, kayak wis ketemu. Ngono lho maksudku ki. Layak mau kuncine anyir. Anyir mah. Kuncine lho ya. Kunci hati apa kunci motor? Kunci omah. Oh. Mulane dadi mriyang ngene iki ya ora ketemu kuwi mau. Ora nek kowe iki. Mriyang iki merga usum. Usum. Heeh. Aku krekes-krekes arep watuk wingi wis pancing kena. Nek kangen ngomong kangen. Aku nyanyi kok. Oh lah iya. Aku kan nyanyi. Lah yo aku ya ora GR, aku ya ora GR. Iya. Lah iya, plengeh ora klecem. Lah iya. Seusia. Seusia. Lah iya. Kau alap yune gauta. Lah iya. Heeh. Iki kon ngopo kowe? Lah aku manut kan ngapa-ngapa. Kaya kon bali saiki ya manut. Aja. Lah piye ta? Ha teneh kanca-kanca do anyep. Ha kena sing genter jekut ora sepene. Giliran bawa dandang gula ditindang no. Awas mumet kuwi. Lah iya.